Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah monggo kita tansah nyaosaken puja den puji syukur wontenipun Gusti ingkang murbeng dumadi nunjuk Gusti Allah taala ingkang sampun maringi sakething karamatan karaharjan kawelasan yuswa ingkang panjang dumateng kula dalapan panjenengan sami sehingga ngantos ing wekdal dalu punika kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Mboten kasupen sholawat ma'asalam kita tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugia wonten ing dinten akhir samangke sedaya pikantuk sahabatipun amin ya robbal alamin. Dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawasa lebdo ing tibutur ingkang tansah dahat kawula betani. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinadi kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangembating praja para santri negari ingkang patos dados pandam-pandume para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Boten kata lomen kunjuk atur dumateng pepunden kawula nunjuk panjenenganipun Bapak Susanto dalam panjenenganipun Bunda Purnahartanti. Ing kalodhangan menika nembe ngayahi wajiban menika ndarmaaken panjenenganipun dados tiyang sepuh nggih netakaken ingkang putra kinasina nggih Ananda Naban Aprilio kanthi doa restu kula dalam panjenengan sami hamuguya putra ingkang ditetaken dados putra ingkang saleh mituhu dumateng tiyang sepuh migunani tupraplusa bangsa tuwin agama amin ya robbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan katuraken dumateng panjenengan Bapak Susanto Sakutra ingkang sampun kersa nimbali kawula sakonca saking Sekar Gumelar membela Jang Bayar. Wonten ing dalu punika kerja bareng Bima Audio. Terima kasih matur suwun. Ugi kerja bareng juru injengi Indonesia wonten Gumilang Entertainment Video. Terima kasih matur suwun. Sukses selalu kawan. Para rawuh wonten ing dalu menika sesarengan Bima ugi wonten Gumilang ugi kanca-kanca Sekar Gumelar ing dalu menika wonten widodari 3 cacahipun pramila badhe kula tepangaken setunggal bangga setunggal widodaripun Sekar Gumelar. Nami ingkang kula sobat wonten jengkal saking plegan tuju wonten ing sasana wonten diajeng Linda Atta Lina Sekar Gumelar. Dene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar saking plegan tumuju wonten sasana wonten diajeng Dewi Nurisa Sekar Gumelar. Widodari ingkang angka kaping 3 widodari pungkasan wonten ing dalem menika sesaran Sekar Gumelar ugi Bima ugi Gumilang Entertainment. Kula aturi jengkar saking plegan tumuju wonten sasana wonten diajeng Eja Lorencia Sekar Gumelar. Lalu ginderek tetangan dumateng sedaya para rawuh kakung putri ingkang tansah dadi hormatan negapinaken kanthi sikecok kanthi margu mardikane penggalih kawula piyambak MC ahlinya Indonesia timbul jaya kanthi sesanti terus karya tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Sekar Gumelar membela Jang Bayar.
Misuwar wonten dalem panjenengan Bobo Susanto dalam panjenengan Bunda Purna Hartanti. Anggenipun gadhah kaca ingkang netakaken ingkang putra pinasih. Sesarengan Bima Audio, sesarengan Gumilang Entertainment. Wonten diajeng Lina Atalina, wonten diajeng Dewi Nurista, wonten diajeng Eja Lorencia. Campur sarine apa nduk? Sekar gemelar. Jargone apa? Membela yang bayar. Campur sarine apa dek? Sekar gemelar lo iki. Masukkan masih ge. Ngatur kejurun dalu dumateng teman-teman lima dari pemerintah Desa Terbolo mau bertugas kemawon sukses selalu. Sesarengan Gumilang iki Bima Audio. Campur sarine apa wi? Sekar gemelar lo iki. Jargone apa? Membela yang bayar. Campur sarine apa nduk? Sekar gemelar. Jargone apa yo? Membela yang bayar. Masukkan masih ge. Terima kasih matur suwun, kanca-kanca vokalis wonten diajeng.